Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tidak
Bismillahirrahmanirrahim. Jadi jual beli ku pertama barangnya ketok dijelasah. Yang kedua jual beli yang berupa pesen. Jadi barangnya disifati pesen dalam tanggungan kioleh. Yang ketiga jual beli barangnya ora ketok. Iki rasa. Ya, kecuali enek catatan mau. Barangnya iki engko lek wis dadi bisa diserah terimakan dan tidak mengalami perubahan. Meskipun barangnya gak enek oleh, tapi lek gak enek pengecualian dalam arti jual beli barangnya ra enek. Ya. Kuwi ora oleh. Sing tuku ra roh, sing adol ya ra roh. Dadi umpamane kaya contone ndek iki adol barang njero kotak. Kalau sing tuku roh, sing adol gak roh. Terus ngatur roh, sentuku gak. Sebab kemungkinan besar laban itu mengandung unsur penipuan ngabusi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa 'ada 'alaina wa auladina wa dzurriyyatina wa man ma'ana min barakati fid darain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasikhul ansah apa bai'u kulli tahirin adol saben-saben barang kang suci muntafain kang kena den alap manfaat bihi kelawan kullu tahirin mamlukin kang den miliki ya tadi ki ndengi macame sing didol barang enek kedua barang pesenan ya fitri mati niku pesenan oleh iki dua-duanya sing ketiga barangnya orang enek ini kemungkinan apa itu seng tuku raro seng adol ya raro utawa seng tuku garo seng adol ro utawa suwalike. Nah saya ini enek jual beli nek model jual beli tapi ini masih metu sangka seng telu ini ya barang seng oleh dijual beli ini kudu suci ini dalam mati syarat barang seng dijual belikan kudu suci dan barang niki selain suci barang iki kena dimanfaatne. Terus ne barang iki dimiliki. Dalam arti enek sing duwe. Mbok sing duwe niku sing adol utawa sing adol apa iku ngongkon wong. Calo, maklar. Dalam arti barang iki genah enek sing duwe. Gak oleh ra duwe barang sing didol barang iki sing duwe gak genah niki kan gak oleh. Paham ya? Suci kena dimanfaatne terus ada surat kepemilikan. Jarane kan sertifikat kepemilikan ngene sing gampang-gampangane. Mulane wala yasikhu lan ora sah apa bai'u ainin adol barang najis satin kang najis. Lah kami kan kudu suci berarti barang najis ora oleh. Wa malan barang la manfaata kang ora ana manfaat iku maujud fihi ing dalem ma. Barang sing gak enak manfaate meskipun suci ya gak sah dijual belikan. Engko apa mesine engko enak nentrang. Ane terus saiki awake ngerti, tuku model ngene iki oleh ora. Jual beli dene iki ora tegang, karena wis ro ilmune wo iki gak oleh iki. Barange najis. Ya, dadi kletong, tuku kletong saiki usum rendeng-rendeng ngene. Iki nantur kembangnya kan kletong tadi. Iya dah. Ya. Lagi lek iki jelas ora oleh jan. Ndak piye akate yo ora ya pokoke ora jual beli. Nek udah jual beli barang najis jelas ora oleh. Iklam ro sapa sira annal mabi'a sak temene barang kang dendol. Ya, jadi barang sing didol bahasane jenenge mabek. Wong sing adol jenenge baik. Wong sing tuku jenenge mustari. Iku la buta ora kena ora. Apa ayakuna yen to ana apa mabek iku salihan patut. Li ayuk qada. Yen to den akati apa alaihi mabek. Wali salahiyati hilan iku tetep keduwe kepatutane mabek. Patut maksude cara pantes didol. Surutun utai pira-pira syarat khamsatun kang limo syarat barang iki patut didol enek limo
Pertama ahad dua utai salah si jine khomsah iku tohiron suci. Iku kaunuhu onone anane mabek iku tohiron suci. Kudu bareng kudu suci. Asan utai kaping pindu iku ayakuna yento ono opo mabek iku muntafaan kena den alap manfaat opo bi mabek. Merana adul getih gak oleh sebab getih nah. Najis selain ngono ya. Apa ya adul getih naik. Didih kan haram, barang haram najis misal. Asalisu nang loro kudu kena dimanfaatne. Iki kudu terpenuhi kabeh lima iki, gak oleh salah sebagiannya ora terpenuhi. Asalisu ta kaping telu iku ayakuna yen to ana apa almabiu barang kang dendol iku mamlukan den miliki. Sapa sing duweni liman kedue wong yakau kang tumiba apa al aqdu akad lahu kedue man. Kudu dimiliki. Nggih. Gak oleh ngedol barange kancane tanpa oleh izin. Wong saya kan akeh ngono iki. Dadi maklar kudu izin sing duwe barang. Kadang ora izin terus malah ngedol-ngedol niku malah ruwet. Nggih. Wa di salah satu utai kilah telu iku zakarohan nutur ing hadis salah sah sapa Syekhul Syekh. Ya wis ya, wis sing telu kan ana tahirin, muntafain, mamlukin gitu ya, telu. Wa syarat asyartu utai syarat ar-rabiu kaping papat iku al-qudratu kuwasa ala taslimil mabi ing atase nyerah hakim barang kang dendol. Dadi selain suci kena dimanfaatne dimiliki barang niki kena diserah terimakan. Ya cara pulsa ya klunting ya nek suarane berarti kena diserah terimakan. Sing gak kena diserah terimakan iki awakmu duwe manuk ujul, manuk ku tukunan ujul, kan gak kena mbok serah dimakan. Dan dituk cekelen dhewe iki gak iso. Tak dol murah iki. Mane duwe manuk dikurungi sing apik ben gak ujul. Bayar didol mbok culne, ora payu, gak oleh. Ya. Pikirane ngeres ya rame. Al-khamisu ta kaping 5 itu ramane tukunan ki iwakku endi wae cek tak kek kali engko tak pancing nih gak oleh. Kecuali wis pancing wis kenek lha aku ya. Kadung diduwi mancing bakno gak oleh. Nyonyor to. Iku konul mabi'i anane barang kang dentul iku makluman den weruhi. Den weruhi niku kadang lek anu kae nek maklumal qadri. Den weru kira-kirane, lek kiloan ya pirang kilo, lek meteran pirang meter, ya to. Lek bijian pirang biji ngono genah. Lek diada isak pirang sak. Dadi ora oleh tuku ngawur, tukunen kae barangku kendi kae, sak piro sak mulih pokoke sak menawa pirang kilo mbuh tukunen gak oleh. Gak oleh. Jadi lima syarat ini kudu terpenuhi. Lek siji gak terpenuhi jual beli ini ora sah. Lek jual beli ora sah berarti haram, dosa. Dan ini sering terjadi. Ya fa idza wujidat mongkon alikane wis den temu, apa anti surutu ikilah pira-pira syarat? Sokha mongko sah apa al bai'u jual beli. Selima iki terpenuhi jual beli ini sah. Jual beli lek sah berarti halal. Bisa dimanfaatkan. Waktarozalan jabakin, jabakin itu pengecualian. Ditohiri klan dau tohir, kudu suci an najasil aini sangging najis ain. Najis ain dia asli barangnya najis. Kok kletong ini kan najis. Sebab enak senggak asli najis. Contohnya apa barang kena najis, klambi kena telek kan kena nak najis, kena disuceni. Tapi lek kletong gak kena disuceni. Arep mbok umbah apa enggak najis. Enggak kletong itu kurang ajur nedok. Jadi lek najis karo mutanajis, lek mutanajis maknane kena najis. Wa qad zakara hulan teman-teman wis nutur sapa Syekh ing najisil ain. Fala yasihu mengko rasah apa baiul khomri adul khomer. Arak. Ya, khomer kan najis.
wal maitatu lan batang, wal khinjiri lan celeng, babi. Wis haram najis pisan ya. Dobel iki dosane. Apa wal kalbi lan asyu. Wal asnami lan pira-pira berhala. Lho berhala kok najis iki enak hadis iki. Nikoli kron dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berhala sing disembah lho ya, boneka barang iki ya ora. Inna Allaha subhanahu ta'ala iku haroma ngaromake sapa Allah. Bae al khamri ing adol. Adol tuku khamr, dadi sing adol ya dosa, sing tuku dosa. Berarti bae niku dol dinuku. Dua arah. Ya ta. Bae niku akad jual beli, dadi wong sing adol lan tuku. Wal maitati lan batang, wal hinjira lan celeng, wal asnami lan patung untuk berhala. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Syekhani Bukhari Muslim. Hadis sapa Bukhari Muslim sahih, super sahih. Rawayang ngriwayatake sapa Syekhani Adon Halimane. Anna usatun Kanjeng Nabi iku naha nyegah sapa Kanjeng Nabi ansamanil kalbi saking regane asu. Ternak asu. Jual beli asu. Barangnya najis. Dijual ora oleh. Cenek ora mung ngasu. Malah wong suge-suge saiki sing ngasu nggih. Iya. Dinggo jaga omah. Nggih. Nggih ten-ten. Yes. Melayu-melayu karo asu, jalan-jalan karo asu, karo bojone ora tau. Kata ni gue lagi gak ngerti barang najis, ya. Mungkin terkadang kerja nenggane wong sugih ngono ya, sak repotan nek juragane duwe asu. Kadang kon makani asu, kon ngedusi asu barang. Ya, nane yo hati-hati. Asu gue adus loh, malah sabunnya larang asu karo awakmu. Keramas barang. Playboy. Loro ya diperiksa nih. Wajah dalili utai wajah dalil anna fiha sak temen iku tetep ing dalem khomer. Khomer sak terus maitah wal hinjir. Apa mana fiha ana pira-pira manfaat. Al khomratu utawi khomer utawa arak iku tutfiu iso nyirepake iku tutfi iso iku tutfa iso den sirep den dem biakran khamr apa annaru geni wal maitatu utai badang iku tut amu kena den pangan il jawarihi maring piro kayawan kang den gawe mburu gawe buburan wayu kodulan den gawe apa ki gawe ngekaane gawe lengo apa sahmuha gaji maitah apa wawa dakaha lengo gaji maitah bahwa dakuhalan lengo gajah iku yutela den blonyohi di kelawan wadak apa asu funu pura-pura perahu walekal utai asu iku yusayidu iku yusayidu kena den gai buru apa kalep wayu rasulan konjogo apa kalep fadala mengkonuduake ala anal ilata sak temene ilat, ilat jenggak ngoleh ning ngedol tunuku iku ana aja satu najis. Dadi enek sing ngoleh jual belikne koyo asu, komer krana diambil manfaate, uga krana najis tapi diambil manfaate. Contone koyo komer kena nggih nurune panas. Alkohol ya.
ya yo rugang kena nggih obat. Dadi diambil manfaate. Terus batang niku terkadang kena dinggih makani kewan-kewan sing gawe berburu. Ning wasu nggih berburu. Gaji lho kena lho. Oleh lho yang takrib kae, tapi anu apa iki? Tetep najis. Tapi ini diambil dari segi manfaate. Lek ning kene kan diambil sangka najis. Najis Kanjeng Nabi nglarang ki krana najise gak krana kemanfaatan. Dalam arti lek gak ana manfaate, kowe ora butuh ya ora oleh tuku kuwi. Ya. Dhewe ora apa ki ora ngene ora gaya apa-apa bojomu nyedang pengen nyingu kirik ne aja tetekan. Ora butuh ora apa-apa ora nggih berburu ora nggih anu. Asu gunane nggih berburu tinggi anu. Tapi lek nang kene bahasan nang kene iku gak oleh kan krana najis. Krana ki manfaat berarti sebagian enak sing oleh. Wa amal mutanajis wa anapun te barang kan kena najis. Iku fa in amkana mengko lamun mungkin apa tadhiruhu nyuceni mutanajis. Betul ya lek mutanajis iku kena najis lek najisune asli barangnya najis. Apa tadhiruhu nyucake mutanajis kasaubi kaya klambi wa nahwihi lan padane sop soha mengko sah apa bek. Nek barang kena najis dan mungkin disuceni iki dijual belikan oleh klambi kena getih kena telek gak apa-apa didol kan kena disuceni ni anna jawrahu jawharu jawharu ha jawharahu krana sak temene jawhare jawhare mutanajis iku tahirun suci jawhare iku ya barange wa illam mungkin mongko lamun ora mungkin apa tadhiruhu nuceni mutanajis kadibasi kaya marune kurma mbok karo ya marune kurma ya apa walabani lan pawan wanahwi halan padane dibas karo loban falayasihu mengko rasah apa be lin mihaqihi krana dadi lebure najis bilwasli sebab den basuh wa wujudin najasati lan wujude najasah. Dadi lek kaya enek susu kecemplungan najis, wis iki gak kena disuceni. Dak gua ya, susu yakdi. Kena enek lengo kena najis, plon najis sing saya iki gak kena disuceni. Berarti ora kena dijual belikan. Jadi sing gak mungkin disuceni berarti ora oleh. Wa naqala lan ukil sapa an-Nawawi Imam Nawawi fi syarhil muhadzab ing dalam syarh muhadzab al-ijma' ing sepakat alal imtina'i ing atase nyegah nyegah adol barang sing gak kena disuceni. Amal adhanu anapun pura-pura lengo al-mutanajis satu kang kena najis kal zaiti kaya lengo zait wa nahwi lan padha lengo zait gak ngerti aku lengo zait iki tapi ning kene contoh lengo sing kena najis. Fal yumkinu mongko ana ta mungkin apa tadhiruhu nuceake lengo zait fihi iku tetep ing dalam jawab wajani utawi wajah loro saiki anak lengo kenean najis wis lengo klentik nemon ampan duwe lengo diadek wajan turah siage ya kok ketelekan cecek kan najis itu ya tek gak enak rongko lah meskipun gak berubah nah najis ya, lengo mulane ampan goreng-goreng turah ketoke lak arep digaene mending diadai lek gak diadai ditutupi kuwi kecebulan telek cecek najis goreng berarti kecemplungan cecek najis kadang ke mati kan ya najis nggih goreng ya sing digoreng dadi najis nggih mulane ya lek marung kok bakule nang kono umpame adol barang najis adol didih wis aja tuku nang kono mesti kabeh najis sebab polengone nggih goreng tempe nggih goreng didih padha wajane ya padha gak mungkin disai gak la wingko sak piring-piringe isa-isae kan dadi siji campur najis najis kabeh tek bakul iki lek isa-isa nyuwun sewu kan gak digrujuk kan dicelup-celup tok to sak timbone celup mesret apane sing bakul-bakul nggo rombong kan aku dicelup tok gak mungkin digrujuki-grujuki kan nggo banyu sak timbo tok entek no banyune kon dicelupne diguwak regete dikosoke dicelup mesret
Lah padahal lek bayu saiki niku lek kan kudu digrujukne. Nggih, dadi sampean mbah-mbah bayu sak timba, klambine najis kok mbok celupne, gak iso suci klambi sampean. Meskipun resik grujukne utawa klambine dilebokne dhisik, digrujuki sampai amber. Sampai amber dan banyune kuwi panggah bening. Dadi wis dibilasi. Aja cek montrukno kae digrujuk tok amber suci uga, kan banyune cek reget. Mulane paling penak niku nggae pandura. Lah sampean gak iso nggae timbol ya. Edok-edok ngono. Apa-apa klambi resik rong karuan najis iki ilang. Wangi lho Pak, lho wangi gampang disemprot to wangi. Mulane wong saiki ngepel iku masjid anu iku jarang sing iso suci kok mbiyen nang ngepel digerujuki tenan. Saiki kan gak dikosoki tok. Dilapi dikosoki. Tapi malah najise rata asine. Nek gak jowo najis kan kurma digesut dilapi ngono tok. Kan kudune dijikuk dhisik, nyadise dilangi, digerujuk banyu nganti nyembong lagi dilapi. Nek kan saiki ora. Mulane omahe meskipun keramikan agak jamin lek suci mesti najis mah najis kon dinti. Wong meneh duwe anak cilik lebih baik gas najis kabeh. Gak ngono iku lho saiki ora usum wong ngepel iku digrujuk. Mulane sampean ya sing omahe keramik-keramik itu pas salatan iku dijauhkan saka jangkauan anak-anak. Jadi pas salatan iki dikek lawang ya, omahe pancen duwe pas salatan ya. Di ya, lawang ditutup jolek ngidulan ya cilik najis kabeh. Munggah mudun piye ditutup lha sampean kok lek munggah ning kono. Lewat mulai sampe jeding ora pas salatan iki nggae sandal garing. Sandal suci tapi sing garing. Sampean lek gak nggae sandal sikile teles liwat omah sampean najis kabeh iso. Piye? Najis kabeh. Mulane sing mosok ya sing omah-omah niku sing saka omah niku jane lek arep munggah masjid niku sikile digrujuk dhisik. Sebab mau sampan mau neng melaku neng ngemai sampan kan? Mesti. Sikile bar kau jeding kan? Sing dikuatirkan menurut saya kini najis itu wangil jadinya. Bersih. Mulane yo. Nyapa kau jeding tinggi kau buan fungsi ni ngotan niku. Sing jowo niku mesti sandalnya dicepot ngono harus biji. Bila orang tak kiai kiai ni kapan lah ngono? Sing gak jowo tok ini langsung ngomah langsung muda. Muka mager. Sing gak jowo langsung cepot. Dikira sikile resik langsung muka. Padahal nang omah jedinge adoh jangka. Sehingga anu dhe sampean wis nyenyak-nyenyak tekan titik. Lah nek sampean ngerti nek arep mulih masjid iki iso dhisik. So nang kono nek ngrujuk cecret-cecret. Tau sak pokoke sing sing tau mondok nggih, cah sing pondokan mesti njowo. Arep mulih masjid metu ngisor, metu kobokan lagi munggah. Lah sing gak njowo munggah dhisik lagi mau nang wudu. Najis iki kon dinti. Tapi sing dosa apa sing dosa ya sing go najis cah sing sing ra roh salate nganti gak sah sing nanggung dosane sing go najis mau. Adane ngono lho. Oke. Kok Jawa sebab e. Gak Jawa kan wis ngono kuwi. Nggih. Apa nang omah ati-ati salate rasah gara-gara kok go najis. Nanti niku ya sangka jeding duwe sandal ngarani sandal wudu, sandal iki suci tapi garing. Wis sampean kok metu sangka jeding sikile di disuceni syukur-syukur nang jeding niku enek sandal khusus nang jero jeding. Sebab nang jero jeding disunahne sandal. Nangko begitu metu nyangka nang jaba iki wis disiapne sandal garing dingge mlebu mara nang pas salatan. Nah pas salatan iki harus suci lek pancen najis yo kudu disuceni dipel gak cukup dilap tok. Ngono, ndale omahe sampean jelap tok gak masalah. Maksudnya gak masalah niku kan gak digawe salat. Pas salatan gak kudu ngono kuwi. Ya. Najis iku wah saya gak diterangne dari lho ora Jawa. Ngene mawon kadang nang omah aras-arasen nglakoni aras-arasen. Kula kok namu dolan gone wong pas salatane modele kok jeding mlaku. Wes gak mantep belas arek gak salat rapi nek arek go sandal omahe wong. Oke. Wah, ora repot menawa kene gak patek cara lunga niku salat nang omah sing model ngene gak senan kuwi ati gak kuat. Gak mantep belas. Tapi ya omah wis gawe sembarang barang. Sedenge adoh pas salatane kadang kan lewat omah. Ya.
Enggak roh nyantai. Iku tetap dalam jawab bacaannya utai ana wajah loro. Asohuma utai luwe soksakai wajani iku la ora. Dadi lengo sing kena najis ora kena disuceni. Iki sing paling sokeh. Di anna ukrono saat temen Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku suila den takoni sapa Kanjeng Nabi anil fa'roti saking tikus tamutu kang mati apa fa'roh fit samani ing dalem lengo saman. Dadi enek lengo keceblokan tikus tikuse mati. Kanjeng Nabi ditangkepi pripun iki Kanjeng Nabi? Faqala mongko jawab sapa Kanjeng Nabi in kana lamun ana apa saman iku jamidan atos. Fa'alquha mongko buang sapa sira ing fa'roh. Wa malan ing lengo haulaha ing kang tetep ing dalem kiwa tengene fa'roh. Wa ing kana lamun ana apa saman iku daiban ajur uta cuwer. Farikuhu mongko buang sapa sira ing saman. Sampan sing urip tahun 80-an nggih, lengo niku lek isuk lak ngemer. Nggih ya, lengo klentik niku lho. Nek isuk lak kempel. Jadi ngalami ya bisi, gitu. Lah, jaman biyen lengone ngono kuwi. Nek isuk kademen. Lengone kademen menggumpal. Kadang lengone kok kaya gajih ngono kuwi. Lah engko lek arep masak dipanasi dhisik kaya mentega. Lengo biyen ini ngono kan. Dadi lek ngenteni isuk tukune dipanasi dhisik arep bakul. Lah, enak biyen jamane Kanjeng Nabi lengo ngoten niku kecemplungan tikus. Pripun Kanjeng Nabi niki lengone saged didaun mboten? Nek lengone kempel jambit. Tikusnya di gua, andingin itu diris di gua. Sekitar tikus itu belum. Berarti ini cek kena tiga. Sebabnya kempel. Nah, pelanggaran ini kempel, barang ini kulit dijikut tep orang balik. Jadi kayak jenang, ini kulit dijikut, kan gak balik tepanggal kedok. Nah, lek cewer dijikut langsung balik, berarti cewer. Meskipun cek wis roto-roto kempel kayak kaya apa ya jeli atau apa sing cek gembir-gembir ya. Niku lek dicidhuk lan balik maneh. Lah niku berarti cek cair. Jadi pelanggarane kempel karo orang itu sampai lek jigo, kok iki gak balik posisine tetep ngono. Sing dicikok ya panggah nyelowok. Iki berarti barang iki kempel. Lek cower lek dicikok berarti balik iki jenenge cower. Lah lek cower keceplan tikus mati ning kono dua kabeh anjene. Dalam itu wis ora kena disucen, suceni. Lah kamu waktu disucen, kamu ora disuceni di gua najis. Orang disuceni. Tapi sajane enek-enek. Gue mungkin-mungkin enek-enek. Dan gak enek sumpah tak terang. Falau amkana mengkau lamun mungkin. Apa tadhiru nyuceni saman. Lam yajus mengkau rawenang. Apa iroko tuhu ngesok saman. Di anahu krono sak temenik iroko tuhu. Iku idu'atu malin nyak-nyaki bodoh. Lek cek nek disuceni lengo gak oleh dibuat sebab apa nyak-nyake bon bondo ma'anawi semertani Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku naha degas pekanjen pi an idhaatil mali saking nyak-nyake bondo waliya juzu kan ana to wenang apa hibatul zaid ngewehake lengo zaid almutana jisi kang kena najis wa nahwuhu lan padane zaid lengo sing kena najis oleh gak disedakohne diwehne wa sadaqah tulan sadaqah bihi lawan zaid anil qadi saking qadi abi thayyib al thayyib mana'aha nyegah sapa qadi abi thayyib ing hibah karo sadaqah mana'ahu nyegah sapa qadi ing hibah karo sadaqah qala dawu sapa rafi'i wa yusbihu lan serupa apa ayakuna yang tak ono ikut via tetap yang dalam bagi Z apa ma perkorofi hibatil kalbi kang tetap yang dalam aweh asu minal khilafi sanging khilaf. Kala dawu sapa Nawawi manawawi wayam bagi lan sayujo apa ayuk to ayen to den peste ake bisi hati sodakoti kelawan sai sodakoh bi kelawan Z di istis bahi krono den gawe damar wanah wihilan padane damat. Maka jazama lan teman-teman mantep sapa al-mutawali ma mutawali bi ana sak temen kelakuan iku ya juzu wenang. Apa naklul yadi mindah kekuasaan fihi ing dalem
Zaid bil wasiat iklan wasiat wa ghairi lan liyane wasiat. Dadi oleh disedekahne tapi khusus digawe lampu. Minyak lampu. Ora digawe goreng-goreng. Ya, engko klentike gak oleh digoreng. Lek kenek najis. Ini wa amma sabusani wa Allah alam.